Nah, di depanku tak ready kan untuk tromol TS100. Jadi penampakannya tromol TS100 kayak yang ini ki. Ki original ya, cepotan motor. Ki klakernya udah besar ya kan. Ki klaker apa ya? Tiger nggak salah ya. Nega GL RX. Iya, podo iki bote bro siji loro telu papat lima enam. Kalau cakrame enam, kau nak cak bote kena dike gear buta. Jadi gak satu ku YSS anu, yes, kena elah ya gear gear buta. Terus apa nih yo kira-kira? Nah, sing sepil mas sepil jirene ori. Nah, ini tak sepil nih. Made in Japan ya. Untuk anu ki Suzuki. Lho, nah. Iki lapukane terus iki tromol ya. Iki nah. Wis, iya kode ini. Rumah kampase aman, gak ngentong. Rumah kampase aman, klaker rumah klaker aman ya, ndu. Iki lho. Aman juga. Klaker GRX nek gak salah ya, padha karo GRX. Kok ngene iki kondisine tak sepilna siji per siji. Ya koyo tromol apa ya? TS sing sutko popo iku. Iku. Iku wis meh padha lah ya. Ah, wis segera dibeli. Mumpung siji daripada tuku imitasi katanya titik. Pilih imitasi apa ori awet. Wis ngono ya, teman-teman, terima kasih.